awake dhewe paling tidak sedekah bumi iki nang gone warga masyarakat popoh. Diapakne nek nyontoi wong popoh kene iki lho. Nyapot pertaniane maju, pertaniane hebat. Jagung meh sekarat kok pertaniane hebat piye kowe di rumahmu? Lah iki daerah iki lah tamase jagung sekarat ya ora beda karo kowe ta. Lah nyapa? Bang kowe nandur pari, nandur apa kuwi pari ta? Ya. Sawahe 2 hektar lho mosok panen iso nggur setengah sak lho. Pari 2 hektar. Pari sawah 2 hektar ditandur kabeh panen lho entuke nggur setengah sak. Kuwi jane ora isine damen tok ngono. Kuwi tani model apa ta jane iki? Lah tak ketinggal ngedrak karo golek peda motor sing suarane iku mang lho Bos. Sing salah percil masalah nuwun saya bisa salah. Wong nandur pari itu umume iki kan ning ledokan. Lah Pak, percil nandure ning nggo ereng-ereng. Kan gak entuk banyu. Nek ledokan kan entuk banyu. Apa wae tanduran kuwi anggar kena banyu, kesiram banyu, kuwi mesti iso modot, iso tukul, iso dawa. Itu cirinya, Dik. Berarti apa ning donya? Anggar kena banyu iso modot, iso dawa. Contoh Dik, contohnya apa, Pak? Rambut. Iya. Kulino didusi biur, srek-srek, biur kae sampo. Upi kupi kupi kupi. Iso dawa, iso modot, brengos. Brengos kulino diraupi jebret. Kupiuk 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 kan gue sabun seret isrik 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 iso dawa iso modot lah terus non sewu apa? Ilat betina dikom banyu kupiuk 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 kok gak modot ilatku lho betina tak kom banyu betina lho kemu ya. Kemu orang kemu lho ini yang jero itu ya betina maksudnya tanduran nah. Lah rambut apa tanduran? Kecuali rambut. Lah apa omong enek? Wong ilat. Kecuali rambut karo anu apa? Brengos. Lho ora ilat yo ora iso. Lah jarene ngomongne lak bendina kumpul banyu ki iso modot, lah ilat kuwi bendina kumpul banyu ra iso modot. Lah awakmu ruwe pari. Lah apa? Lah saiki aku nandur tebu apa roh kowe karo bose barang iki? Tebumu nyapa? Lho, tebuku ning omah sip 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 apa? Alah mandak tebu sepet ta koke. Anyep sepet mbok pamerne aku. Lah ke mangan sing di anu kiwa omah. Lah kiwa omah tebusi munggu mbok badok kae. Lah kudune. Sing tengen omah. Lah kok iso ngono to? Lho iya to Pak, tebu ki lak sing tengen omah pokoke wis tuwek. Heeh. Kuwi kena dipangan enak, legi yo rasane. Nek enom, nek enom yo ora kena dipangan to. Contone akeh lho Pak. Apa? Gedang e gedang. Gedang nak enom piye rasane? Sepet. Lah wis tuwek. Legi. Lho, iya ta. Ya iya no. Gedange koyo ngono, iya ta. Tebu ya ngono. Sawo e sawo. Sawo ya sepet to goblok kowe nak enom sepet. Lah wis tuwek. Ya legi. Lah Jawa kowe. Lho, lah iya aku ngomongi awakmu. Lah iya aku barang. Kowe iki didudahi percil. Angel enom iki mesti sepet. Apa ilat. Berarti anger enom iki mesti gak enak. Ya ora enak no, Pak. Anger tuwek mesti enak. Enak. Entak omongi. Nyapa? Bojomu nang omahe taun jangan bung. Aduh, precil kowe tak jago-jago. Ora aku takok bojomu nang omahe taun jangan bung. Bungi anu ya, Pak. Muni ya ta, muni ya. Sewak yo jawab sik kancane. Enek kancane jawab yo kon kesusui ra oleh. Ya kudu anu to iki nang marga masyarakat nek Pak Lurah barang lho ngomonganku kok iso. Anu tapi lek sing nomi sok sepet lho, Pak. Lah iya ngono kae lho sing enom apa sing tuwek. Lah iya, lak cara gedang iki barang ora aku nggur takok, aku nggur takok ora arek nyapo-nyapo nek jangan bung tau ta. Yo lak bung ki yo. Pernah, tapi sing seneng aku gede kok, Pak. Jangkrik tenan malah dibalik omong aku bung ki kita omongi tenan kowe iki. Kowe kowe senengane bolak-balikne omongan. Kowe koyo bose iki. Kaya bose nyapo. Nyapo aku. Uang ki yakinane hebat Pak Dok. Yakinane hebat to. Dalang suwengi. Critanono, critanono. Sopo ta sing ora kenal Ki Rudi Gorang? Gorang eh, gorang mbahmu. Kehebatane lo tekan ndi nek dibandingne karo mbahku? Mbahmu piye to? Udut suwengi utuh ki lho aku kuat. Lah halah. Udut suwengi utuh lho. Kekuatan kuwi nono. Hebat lho, Bos. Hebat to apa ya kalah to karo mbahku. Mbahmu apa? Mbahku lho umur 80 tahun. Kuwi ora mangan sego, ora ngombe banyu. 40 dina 40 bengi kuat. Mosok, Pak? Iya. Lah terus piye, Pak? Gak anu diimpus. Eh, ini lho dhek karo rumah sakit iki gak. Enake nggon-nggon gowon-gonku. Menyapa? Tak santet bintang bongkong ngono lho. Lah pamer-pamer kekuatan ora orane ngono Pak, iki dalang suwengi. Jenengan medalmu jam pinten, Bos? Loh, aku munggah rene ta? Nggih. Jam 09.00. Jam 09.00 sampai Yamin lho, Dik, omong dhewe.
Melarat turunannya wong gendeng apa enak dik? Oh iya ya. Kamu kok wong ki nek omong dhewe disaur-sauri dhewe itu sama dengan gendeng. Oh iya bener dik. Ora lho, kowe ngejak bacokan apa ngejak? Enggak. Lho kowe ini sing ngejak aku terus aku mau gendeng-gendengne iki lho. Lah kok iso? Are ngono sing gendeng ora aku tok. Lah sinten? Lah kowe yo ngejak omongan aku lho wong loro munggah rene. Berarti kowe melu gendeng alias koclok. Oh iya. Lah iya ta? Kowe melu koclok, melu gendeng. Iya, Dik. Lah nyatane aku omong rene mau susul munggah rene nyang apa njali? Mbok celokno. Aku pun nyeluk kowe. Wong sing sakmene percil wayang karo judha wayang. Enek lho wayangmu aku yo nggowo. Ya. Lah nyapa aku nyeluk wayange lho kok kowe terus teko rene iki lho. Berarti awake dhewe gendeng, Dik. Iya, gendeng. Lah iki lho wayang percil iki lho, wayang percil. Oh iya persis ya, persis. Wayang percil. Ora idoni tenan kowe malan kancane padhane cakil kocok iki kowe. Iki buta percil iki ya iki. Percil. Kuwi lho percil apik iki. Tak celuk mau iki lho kok kowe munggah. Aku lah sampean kok lek yuda wayang yuda sik aku tak golek dhewe aku. Ora oleh. Ora iso. Kudu tak golekne. Aku ora ngerti. Yo tak celuk pomane wayang yuda kaya apa umpamane. Golek dhewe aku tak golek dhewe. Ora iso. Ora oleh, Pak. Wayang yuda yo aneh. Ya. Ngesane. Iki lho. Iki lho kowe. Ha. Ha iki sing dhewe. Iki kowe. Wayang parodi masa gak enek? Loh, enek. Wayang iki sembah. Pas repot-repot tak golekne. Moh. Tak golekne. Ya beneran iki tak golekne. Iki lho aku. Iku. Walah, iki ya masakan ya. Masakku. Kocok. Iki kok gane sing elek blas to, Pak? Ora enak. Oh, sing tak celuki buta percil karo. Anjene bener, Pak. Apa? Dalangi mesti fotone dipampang, Pak. Kok iso lho? Lah iya no. Fotone. Lho, iki. Oh iya, ya iki lho, iki lho persis rambuté ya dawa. Lah, iya. Rambuté dawa kaya abang. Lho persis. Lah sesuk kuwi gantine anu ya putane. Gantine Janaka apa sapa ngono. Ben rada iki lho rambuté dawa dhek iki roh rambut. Ngene karo wong gendeng-gendeng nggih nyerang aku lho akhire. Persis lho Dek, persis lho. Karudi. Apa? Lho. Mas aku. Iki ya persis Dek. Lah lho tumone tapi ngerentep lho. Iya. Ngerentep yo pian ora. Akhire mau piye? Akhire mau. Napa mau gendeng-gendeng nemu nyang apa? Lho, lah ngomong dhewe lho, Bos. Sampeyan sok mbek nuwun 1000. Lah sik yo suwe sakmenten enggak apa-apa. Jek 6 swidak engkas lho, Bos. Mendino nak kan apa tekan. Iki wis 40 kok tambah 100. Lho, sewidak engkas aku teko. Kowe iki lho karek teko apa ora? Aku nusul. Aku melo. Kuwi tenan Pak Dong. Bendina lak dalange mes dina ben-bengi ngene Pak. Heeh, ben-bengi. Lah, iki kan otomatis kendor to Pak Dong ngene. Iya, heeh. Lakune barang aturan sarape kuwi lho. Sarape kendor. Lakune barang mesti ngene terus karo omong dhewe. Ah, wis sapa. Iya, iya bener. Di dagelan Pak Dong iso ngiyu. Lho. Dagelane anu gak mungkin tuwek enom terus masalahe kan tertawa. Ha. Lah kok bablasen ya suwek cangkeme iku to. Iya. Sudah. Ora dik ramal salah, saurunge suwek didondomi sik. Lah. Ora kok menangi. Ditelono tuweke lak dadi ngene iki. Lah. Ora apa-apa. Malah kena dicepke ning kono rumah sangku. Bas. Nun saya. Siap nggih. Bakune nderek ndonga. Wis didongakne Pak Dok. Pak Yoyo. Bersih desane. Wah, masang mriki, Cil, disiapke. Panjang umur. Amin. Kathah rejekine. Amin. Kabeh seger waras. Amin. Sehat walafiat. Amin. Petanine panenane yo melimpah ruah. Pedagange yo laris. Laris. Iki dongane iki. Wis jagunge tak dongane gedhi-gedhi didol sekilo payu. 35.000 ngono. Apa mungkin gedhak jago kok 35.000 kuwi lho masamu. Dadi wis bersih desa ibarate kaya bayi sing lahir. Iya, Pak. Wis resik. Bayi wis resik, wis lahir ora duwe dosa, masalahe desane wis diresiki. Ngono lho, Pak. Lah sebabe apa Dik Percil? Iya, Pak. Bayi lahir ke kok mesti metu rambute. Sebab kuwi wis ancene ning lahir iki gak iso Dik. Donya tidak bisa. Lah kuwi, Pak. Sebab apa banyak lahir kok metu rambutnya? Sebab apa Pak? Sebab yang jero weteng gak enak tukang cukur. Waduh, ngono kuwi ta sejarahe sebelah Dik. Ngono Pak. Ya itulah. Lah sebabnya apa Pak?
apa ndak? Bayi lahir cengir kok mesti nangis, Pak. Sebabe ngerti kahanan donya, kaget terus kahanan donya alam padang iki dik percil. Ora, Pak. Bukan. Sebab pancen wis kodrate saka Gusti, bayi lahir kudu nangis. Ora, Pak. Lah sebabe apa bayi lahir kok nangis? Lah, lalang kula nyanyi, engko akhirnya golekne sound barang, Pak, sing diutune. Ngono lho, teng metu tak kanggo riko pedot, Pak. Dek percil. Sebab apa bayi lahir kok mesti metu sirahe sik? Ya, sebab kuwi ancane ya keadaan ngono. Ora iso dek percil. Sebab e piye, Pak? Sebab nek metu tangane sik ngrusak dalan dek ngobor. Omong apa kuwi omong apa wis. Ora genah kuwi omong apa. Ora genah. Rumane kan terus. Wis ora genah omonganmu. Lah omonganmu mosok e